Asik. Menunggal laras memang asik asik goyangannya. Menunggal laris memang asoy asoy gendangannya. Menunggal laras, menunggal laris, menunggal laras, aduh. Menunggal laris, ada dong. Pak Yanto. Yes. Sarang ada manunggal laras. Manunggal laras Pak Pime. Ayo suro-suro yo payu. Nggih, alhamdulillah. Ye ye ye. Bunda Timas Parman wonten pasar suka kamersani. Asik. Asik. Ha eh ha eh ha eh ha eh ha eh ha eh. Pasarna bebe. Maso Iksan. Nang ati godku golek. Bakti kepengen tetapmu. Iya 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 iya. Naja nado tak parah. Bantumin Pak Sagyanto Mas Yati Pasek. Mok turuti awas karepe hati. Pirata ki sawan. Ah murah, murah. Papat kurang kok kae. Okay. Lah nggih. Pedhus sitok jujul wis komplit sakut syuting. Gampil nggih Pak Muji. Oke. Nggih, ayo. Sok-sok pendak suro ya, Pak. Nggih, nggih, nggih. Entang mawon nggih susu barok. Kayangin ala kana. Roso juga masih monggo Pak Yo. Iya. Iya. Warjo Kliwir. Ibu Nur. Yo jenggot precet nggih. Menunggal laras. Nante nante. Goyang yo nyoke yo. Ae. Nang ati kotku goleki. Botik kepengen ketemu. Iya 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 iya. Naja nado tak berhenti. Masih mung nuruti karep pengati. Bareng sedulur PP bojo gawe
tamu nakeh iki nggih kaya ngene lha kono kun yen apa mas pacar kok dadak gotamu yen wancene ditinggal iki Say.